Toh menapa aku ning telenging alas yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita iki 15 tahun ana ing alas Tibrasara kene. Disetrakake dening wong atuwa kita merga wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumuli disimpen ana ing wana Tibrasara suwene 15 tahun. Dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka 2 ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus. Saktemene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus. Mula tetep kita ingkang tinemu tuwa dene adik kita ingkang tinemu nom. Yo sakarepmu aku radok. Sing aku anake Bapa Pandhu, ibuku Dewi Kunti. Iya. Sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus? Sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Irawana. Gajah Irawana kuwi gajah kayiwangan titiyane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Mas tu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra akarya kagiat sotaning manahipun ingkang rayipun Jatimurti dene jengandika Kakang Narado tumunten mlebet wonten ing Bali Martya Kundha manik Kakang Resi baya wonten mari damel menapa kencang warudaya Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe lha ngono lho Di estripun malah gumun raos sing manahipun ing ngraka Siti Pangadaludal dene Paduka Adi Pramesti Bathara Guru mboten ngraosaken gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayiwangan Suralaya liripun kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten nggih mestinipun Paduka sampun karaos bilih Kayiwangan sakmangke wonten gara-gara menapa to ingkang dados dasaripun dene Kakang Narada paring dawuh mekaten menapa wonten satunggiling pandhita tapa lemah sangar kayu wae menapa wonten satunggiling satriya ingkang malih tinggal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan Kakang Resi mboten mugi andadosna ing kawuningan bilih sakmangke repat kepanasan geger kathah sangganing para Jawata para widodara-widodari ing samya ngungsi golek papan pandhelikan nungsang kuyang gudel bingung lampahipun para Jawata dipun sababaken saking menapa setunggal ingkang dadosaken gara-garaning Kayiwangan boten sane kejawi namung polaipun inggih menika Gajah Sena ingkang sakmangke pados kasuwargan nyuwun dhateng sangganing para Jawata mugi sakmangke Gajah Sena pinaringan kasuwargan ingkang angka sepisan dene angka kalih boten sanes kejawi namung wujudipun bungkus atmajanipun inggih menika wayah Paduka ing Astina Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal 11 warsa dereng pundhat anggenipun nglampahi lelampahan wujud bungkus wonten telenging wana Tibrasara. Kalau nuwun sewu lho Di menawi babakan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrating para Jawata apan mekaten lelampahanipun atmajanipun Pandhu namung ingkang dadosaken gara-gara ingkang sakalangkung inggil boten sanes kejawi namung pamutahipun Gajah Sena menika kala wau liripun kados pundi Kakang dene Paduka paring dawuh mekaten inggih amargi kasuwargan menika papan panggenanipun para titah papan panggenanipun para titah ilmu bata ingkang wujud jalma menungsa boten lamak lan boten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggaya kasuwargan menika ing dadosaken gara-gara wonten ing Kayiwangan mekaten Kakang lajeng saenipun sakmangke kados pundi lha nuwun sewu ingkang dados dewaning para dewa mangreh para Jawata menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru ingkang menang murba masesa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging ta saged madhangaken kawontenaning Kayiwangan menika saking pokal gawenipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun tenggo wonten repat kepanasan Di
Om wilahing Mas Tunama sidam sekaring bawana Kakang Naroda menawi kapitang katraju sarta gelar liwagipun gulung kekalihipun gara-gara menika marmisah tegesipun kados pundi krana pangamuking Gajasena menika wonten sambung rapetipun kaliyan kawontenanipun bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tibrasara sabab sambut pinesti pancen Gajasena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kasuwargan ing mapan wonten ing Kayuwangan nanging Gajasena kedah tumimbal lair malih tegesipun nangemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing Wanatibrasara mila Kakang Naroda klaturi mendhap wonten ing repat kepanasan kadhawuhana Gajasena supados sak mangke saged ambedah wujuding bungkus ing mapan wonten ing Wanatibrasara dening saklajengipun Bathara Bayu kadhawuhana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mboten pundhat saking lampanipun kanthi cara mekaten sak mangke badhe padhang lampanipun bungkus angka kalih Gajasena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada sidhem jroning pasewakan wadya kang tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangun ngilir sing duka cipta berbuti mandana raras ing Prasta modal paduka di Pramesti Bathara Guru kliran ana ingkang ngaraka isih pangdalan dipun pamit madal paselan ndhawuhaken rupa timbalan paduka di Pramesti Jatimurti kasinggihan mekaten Kakang Naroda ing mekaten mugi-mugi Kakang Resi kanika putra saged ambabar jagat padhan tumrapipun Gajasena kelawan bungkus sing mapan wonten ing Wanatibrasara kliran ana kula nyuwun pamit Kakang Naroda mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Naroda sampun supe kadhawuhana dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu inggih ngestaken dawuh Bayu Naroda bapakku piye metu njaba pun tak tindak ulun wah Bathara Guraku njaluk pamit Bathara Bayu surti kencang tenan to nang bolong kali cedhe sapa sing gawe Bayu Naroda bapakku piye ora usah dadak panjenengan ulun ngambali panjenenganipun Jatimurti yo kita ndisi ana laku mapan ana ing Wanatibrasara nganti sandangan ingkang kinarya srana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus wis ngrasuk busana paringan kita wah ya wis to dawuh dene panjenengan ulun bakal budal merpeki kelawan Gajasena meper pangamu ing si Gajasena aja keladuk wani
mrawasa marang Kayuwangan Suralaya. Ngastu padha dawuh Narada bapakku. Aku njaluk pamit budal marang wana Tibrasara. Sur titing ati-ati duga-duga digawa. Sewang-sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggaling wangun kula Jatimurti. Narada kakekku iya. Kuncang kanjing langit kelap-kelap lerkin sanging risang mawe gandrung. Oh, berkencang warudayeng Pak Pong. Leren yo, Ger. Samarang mubal babaling pepinginan ingkang tan bangkit pinambeng wekasan ngawu gawar ngawur kang dadi patrap kita. Kita ora krasa yen to ingkang kita rusak kuwi penanganing Kayuwangan. Monggo kita kuwi ditasewantah wujud jalma utawa satu wana. Yen nganti kita keladuk ngene ngrusak repat kepanasan, kita kuwi ora bakal entuk kanugrahan kasuwargan nanging malah kepara bakal gedhe dosa kita. Kang mangkono bakal cinadhang manjing ana ing candra dimuka. Sabar ya Gajah Sena. Sabar. Pukulun Bathara Narada. Gajah Sena piye? Nyatanipun sampun wungsal wangsul anggen kula matur sanipun para Jawata. Anggen kula gesang wonten ing Madyapada menika sampun kewawogen nyumurupi dhateng kawontenanipun jagat. Dumeli kula kepengin pejah sarana sampurna pikantuk kasuwargan jati. Iya ning kita kuwi kudu eling. Kasuwargan ki dudu papaning satu wana ning titah jalma menungsa ingkang katarima uripe nalika ning jana luka. Tumindake apik sarwa becik wekasan boboting dosa luwih enteng tinimbang boboting kabecikan. Tumuli kang mangkono bakal bisa manjing telenging kasuwargan jati. Ning kita iki satu wana, kita iki kewan. Lah kita kuwi ora sampurna. Nadyan kita kuwi turun gajah Herawana, titianing Bathara Indra nanging kita kuwi wujud satu wana. Kita kudu sadar. Kita kudu eling, kita kudu rumangsani marang wujudan kita. Menapa samangke sampun boten pikantuk margi anggen kula badhe gayuh dhateng kasuwargan. Ana aja kuwatir, dewa iki adil kok, dewa iki adil. Iki mau leng ngadhep Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Manikmaya. Ngaturake apa kang dadi pepinginan kita tinampa dening panuwasaning Sang Hyang Jagat Girinata, wanter timbalaning Sang Hyang Jagat Girinata marang panjenengan ulun supaya matedhakake dawuh kelawan jeneng kita. Dawuhipun kados pundi? Kita entuk kasuwargan. Wah, dalah matur sanget kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan ulun. Kanthi mekaten lajeng pundi marganipun supados kula saged gayuh kasuwargan kita. Aja kesusu. Ana dalane lan ana lelakone. Dalampanipun kados pundi? Kita mudhuna ana ing alas Tibrasara. Golek ana ing kono ana wujuding putra Nalendra ingkang kasetrakake merga wujud bungkus. Bungkus mau wis umur 15 taun, mongko ora ana srana iso mbedhak wujuding bungkus. Amung glundang-glundung ngalor ngidul. Kita didhawuhi supaya mbedhak wujuding bungkus. Janji kita iso mbedhak wujuding bungkus tinar buka kasuwargan kita. Tulun. Gajah Sena piye? Nanging lak dawuhing dewa menika mboten dura. Ora ana dewa kok ngapusi iki ora ana. Dewa iki ora bakal atur dura kelawan titahe apa kang dari sabdaning dewa kuwi kaya Wikresna tumameng drancang tan kuna lumebek kudu kelakon amarga ucaping dewa iki padha karo kodrat utawa pesti mekaten. Ya. Mula kita mudhuna ing warwana Tibrasara. Bedhahan wujud bungkus yen kita iso mbedhak wujuding bungkus ing kono bakal katon dalan kita entuk kasuwargan jati. Mekaten Pungulun. Nanging ngaten kelelawan kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaloka. Lan kula ngaturaken panuwun tanpa pepindhan dene Paduka Pungulun sampun keparing pepadhang tumrap ing lampah kula. Ya, tiba padha-padhan surti hati-hati ya. Aja kleru. Bungkus putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana.
umure 15 tahun. Ngerti? Ngertos. Sing titi lho iki ngestoaken dawuh. Muduna. Ulun sampangi saka Dirgantara. Lho iki ngestoaken dawuh pukulun. Prihatin waspada mijil Tuda tanpa karya sangkang rinemakan Gusti kelong rino sak sekarnya Siwa Semar bakal tekan kapan Kakang Mas nggone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwa pendak dina permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas Tik Brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang mrawasa kelawan kahananing bungkus iki Siwa Semar. Kula dhewe nggih mboten ngertos. Lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok. Mboten enten sing iso mbedah wujuding bungkus. Monggo saya cuwe saya gedhe ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabawa Lesus sakniki wis iso glundung ngalor ngidul monggo pendak-pendak kecemplung jurang ketatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus. Iki pripun kahanane ingkang neraka kaya Isaya terus adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki arepa bungkus ketok nek disawangi kaya gajih ning nek kena watu kena wit ya ora bakal suwek iki ya ngene iki adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa
Kaya aku dhewe ya gumun kaya bayine iki ora mati nang jero. Monggo nang alas. Pendak-pendak awake dhewe teka nilai bungkus mesti wis cedhaki macan, cedhaki singa. Monggo bareng tak cedhaki macan digusah, singa digusah, srenggala ora suwek. Ki nek diceplok digoreng piye ya, Dul? Dengkulmu ora. Ana bungkus kok diceplok digoreng. Kaya ndek. Ayo wujude ngono kuwi. Ning gumlundung ngeses-ngeses. Napa ndara Permadi mboten beto pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana mbeset bungkus niki mbok menawa iso bedah. Ora kurang-kurang gong jarine bapak kon golek welat. Empring kae sing landhep nyatane ya ora tedas. Jarine bapak kon golek gabah. Dibeset nganggo gabah ya ora tedas. Aneh kok. Arep pirang taun meneh awak dhewe sobo ngalas. Wah, cilaka iki. Nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Nalendra Ngastina peputra bungkus 15 taun. Ora bedah-bedah. Nah aku golek jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuane rasa dadak ngopeni bungkus ya, Tru. Heeh. Aning anake. Anak apa? Buat lagi. Buat lagi. Omong gampang kok. Ora angel. Ora kaya nglebokke ATM. Iki meng rasa Mas ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya kapiran. Bagong. Nun. Nek kowe ora gelem nderekke aku kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok nderekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong. Kapok kowe. Ana minggat kana. Mulih kana rasa nderekke ndara. Wong kuwi kewajiban kok senengane gresula ora. Apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah, awak dhewe duwe juragan. Wong ki bayi iki nek siji kalung usus, loro wujud bungkus, kuwi bayi sing pengpengan. Lho, bayi sing bakal dadi menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedhak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mbok ya sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus gareng. Gareng ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul, laire esok barengi srengenge jedul. Berarti sing kalung usus meng aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan kathoke mbokmu. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu kowe mula kalung krokodil. Romo iki modal. Kalung kain aku. Mula kowe nek ndi-ndi adusa mambu kok. Lali ya bentukmu kaya ngono kok, Pak. Cilaka tenan. Kakang Semar, kula entuk dina iki Kakang Mas ora keduga entuk padhang saka panguwasaning Gusti. Permadi nedya gugat marang Kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Semare kodang mrayekna semuriris eka balik titiyane ong trisanya purnama sasi kocap kaca itu nalika semanten
dene ngantos paripurna sami Balwacana Ki Lurah Semar nala Gareng Petrus Semaru Labaga andherekaken risang permadi ing nalika semanten kacariyos nembe yuswa 13 taun parandri sampun kepareng mlebet ing wana Tigrasara dupi mulat lampahing Gajah Sena angrubaken wreksa ingkang ageng andukiri sela-sela pating jaletot suarane miris risang permadi mire sangganing para panakawan praptaning Gajah Sena Kakanggo sesumbar Lindho bumi koncing kumalu dukuntur katup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara iladal mbok menawa iki ingkang winastan bungkus putrane Nalendra Mestina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging wana Tigrasara dadi jalaran nggon kowe entuk kasuwarga jati Cah Bagus yen pancen kowe isih urip kowe mesti krungu apa kang dadi pengendikaku sing gedhe pangapuramu yen to kowe nandhang cilik loro gedhe tekaning pati merga ketujah gadinge Gajah Sena ora niat aku bakal mulasara kelawan kowe nanging apan wis dadi dawing Sang Hyang Jagat Girinata dadi jalaran nggon entuk kasuwargan dumung kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran aku entuk kasuwargan jati bocah kemapan ana ing telenging bungkus anake Pandhu aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus nggih Cah Bagus anakku sandangan sadurunge metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena karaos sakit tinujak mawi gading denidak deniles mila ingkang sakawit bungkus kendel dangu sangsaning dangu uga mlundung tansah nyaketi unggihaning Gajah Sena saya gempung Sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigra tinujak mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang ing wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik 15 warsa gading kali cinandak dening jejabang atmajaning Prabu Pandhu datan saged obah risang Gajah Sena wau suwek punang bungkus nalika grayah asta ingkang mapan wonten telenging bungkus nenggat majaning Prabu Pandhu anyandak gading kiwa tengen saka rosane nggone anyandak wekasan gading sinempal wani dadi jalaran pejahing Sang Gajah Sena nalika semanten keparenging Jawata
Noyan Ayu Baskara titi mangsa bedah wujuding bungkus wonten jejaka ingkang gagah pideksa godhek wok simbar jaja dadya kagyat nenggih Sang Hyang Wikula Narada sigra tumiyap saking Dirgantara. Pandhita kang kinaryawan pindha kumbang ngajaping madu sarining tawang susah angin ngendi nggone berkencang warudaya de sapa sing gawe. Aduh ora jeneng mokal ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus monggo ora nate kesenggol dening apa wae ora kena sroting Sang Hyang Pratanggapati mula kuning gemrining kaya kencana sinangling pangulitane mongko gagah gedhe dhuwur wis nganggo sandangan jangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampuh Poleng Bang Bintulu Kelat Bau Bali Bar Manggis lan sak piturute Bayu yo kabeh wis ndak paringake marang jejabang mapan nontelenging bungkus bocah iki kok gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong wah gedhe kono karo kowe suara iso gedhe banget aku sapa nah ngandel ora aku sapa kuwi sangel pitakon sing angel kita kuwi durung duwe jeneng ya nggir kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun wah yen aku durung ngerti aku sapa kowe durung ngerti aku sapa lan kae uga durung ngerti aku sapa aku kuwi asale saka ngendi asale saka bapak kita lan ibu kita bapakku sapa bapakmu kuwi Nalendra ing Astina ya kuwi Prabu Pandhu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura ta. Kena ngapa aku ning telenging alas? Yen pancen bapakku kuwi ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus. Ngerti ya? Kita kuwi 15 taun ana ing alas Tebrasara kene. Disetrakake dening wong atuwa kita merga wong atuwa kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumuli disimpen ana ing wana Tebrasara suwene 15 taun. Dene kita ki atmajaning anu Sang Hyang utawa Prabu Pandhu Dewayana ingkang angka 2 ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus. Saktemene kita wis disusul dening adik kita ning gandeng kita wujud bungkus. Mula tetep kita ingkang kinemu tuwa dene adik kita ingkang kinemu nom. Yo sakarmu aku radok sing aku anake Bapa Pandhu ibuku Dewi Kundi iya sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena kuwi turun Gajah Irawana kuwi gajah kayiwangan titiyane Sang Hyang Bathara Indra kelangenan Sang Hyang Surapati yo duwe turun jenenge Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus kita iso mbabar weruh kelawan Padang Hawa wah iya lah Gajah Sena mancing ana ing nganggo kita sajuga entuk kasuwargan wah iya lah gandeng kita durung duwe jeneng mula waktu dina iki
ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, ning supaya ana seksine. Dimen kadang kita si Permadi ya adi kita ingkang tansah nunggu kelawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso wadul karo wong tuane yen ingkang paring tetenger kelawan jeneng kita ki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Iki mau sing dadi gajah mesti ngono. Bicara sama to? Nerodo. Cilik dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti sarwe ora apa-apa. Iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing mrawasa bungkus mau. Ngerti sih dikareti kok dirujar-rujar. Iki ngene ya Bagong lungguh sik. Wih. Soi. Bagongan lungguh dhisik. Pukulun menika sinten? Permadi wonten dawuh. Kita tansah nangis menten ngelengeng alas pendak-pendak. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalian Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru mbudidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing trenging bungkus Permadi. Kakang Mas mboten nginten babar pisan bilih ngandika sampun waluya nirmala temah jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna Permadi yen tak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. Jon Toyang wae. Kurang ajar iki lagi dewa kok mbales. Satria gagahe kaya ngono kok mung tukang dodol janganan. Agong iki putra ratu kok Jon Toyang iki. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi. Dadi apa seksen? Bayu, ono apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun nambah tapa brata. Mongko saged dadal wujuding bungkus menika Gajasena mila kekalipun menika kula tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Bratasena. Bratasena, Kakang Mas Bratasena, mboten nginten babar pisan bilih kula sakmenika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ing mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi, wah kowe cah bagus-bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Badranaya. Kowe ngopo eleng ndak ora kecathet rombongane? Iki sapa sing kaya tikus
Kula nala gareng, Kang Abdi Ndara Bratasena. Oh, gareng nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten ingkang inggil wonten wingking menika. Kula Den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ora. Irunge dawane ora jamak. Leng apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergo Ndara meresani aku gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakal wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trimo nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep Gong. Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep. Mataku ora iso kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek artane asido malah kleru ateko. Iki kelet ya matane, Tru. Awak senengane dadak dandan bareng kok. Aneh. Nek kedhep perkoso. Mboten Ndara, kula sayang kali sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong Jon. Bagong Jon. Tambah sampe. Bagong Jon ya. Wes ya men anu milenial ya, Tru. Ayo. Nek ora nganggo jeneng modern iki ketoke kaya wis ora jalan. Ayo. Bagong Jon. Ya. Wah, Bagong Jon nggih. Undang-undangane. On. Dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Sanggere ketekan Wonokawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dienggo gojek sapenake dhewe. Bratasena, mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhat saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu Si Permadi. Kaya ngapa bombong penggalih wong atiwamu Prabu Pandhudewena kelawan Dewi Kunthi Talibrata. Lamun nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning Wanatibrasara wis kelakon pundhak dina samengko. Yo wis kowe dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembahku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembahku atur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepana jiwaning kasatriya ya nggih. Pun bapa tansah mayungi laku Jandra kita. Wah, ya Bathara Bayu. Kula Ndara. Kula wis weruh kahanan sampeyan. Mboten benten kalian panggraitaning ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejaka. Sampun godhek wok simbar jojo. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Jumbuh kalian atmajanipun Prabu Pandhu, mongko ibunipun Dewi Kunthi. Bagus, bagus. Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendhong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula. Wujudipun
jejaka ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas kula dipun gendhong. Wah, Permadi, aku ngaturke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhna dalane aku nang bakal gendhong karo kowe. Ninggi ngestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula pangraos kula kados dipun lela-lela. Tuwin nampi sih tresnanipun kadang reda tumraping kadang taruna Kakang Mas. Kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendhong Bapak. Ora ana akrabe babar blas. Kaya gendhong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene malah nendang. Sapa manut? Masa aku gendhong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta? Salahe kok nesep-nesep. Piye gendhong apa piye? Gendhong terus kesel aku. Ya yo. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti tali brata. Mesti para putrane sing kaya ngono mau. Wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha iya. Wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu Ndara Bratasena yo. Saiki sowan nang negara Ngastina. Yo. Langsung gara-gara apa? Aja. Mengko. Engko bahanku ilang lho terus men. Nemu ngenggon wae nemu ngenggon. Wah, wis. Aku arep ngetoke desa sing saka Pelawak. Desa sing saka Pelawak iki Sardana Kasina Indra. Mbuh ra caturan ora. Tunggu, Truk. Ganduhan remang lerlena tanpa gandeng yen tan tulus hamangku sang tyak utama nalindra muda
Ya jagat pangestu para wayah Bathara jagat ila dalah. Kaya lumaku ing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan. Penggaliku bareng aku nyumurupi marang suwane putuku Bratasena kelawan putuku si Permadi paran Padharjo nggir Bratasena. Handuk berkah pamujine Matswapati kakekku. Sowanku niring Sambikala aku ngaturake basaku katura. Ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning wong tuwa tampan ana. Ndak gegem dadiake jimat Permadi. Putuku nggir cah bagus Padharjo sak praptanira tansah pinanganing kawidadan niring Sambikala Kanjeng Hyang kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestuning pun Hyang tampan ana kula pendhingga jimat pariping dayan ana ing kasantosan Kakang Semar Padharjo wilujeng sinuwun niring Sambikala kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Kakang Semar ndak tampa ora liwat prayoga nunggonmu ngadhep ana ing ngarsaning ingsun. Sampun boten kirang prayogi. Anggen kula ngabyantura ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Bratasena. Matswapati kakekku apa? Permadi kula wonten timbalaning ngadhawu. Apa ta sababe? Dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata, Patih Nirbita supaya angulari nyang endi papaning para Pandhawa. Sabab pawarta ingkang sumambung nganti tekan talinganing pun Hyang Wirata sakbubare ya kuwi nalika putuku si Kunthi bakal nampa kanugrahan negara Ngastina. Banjur karemake ana ing kutha Pramanakati ana ing bali Sigala-gala. Nalika semono kabar ingkang sumebar warata saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing bali Gala-gala. Bebasan pepes bayu kang tapis kaya iso ora ana pangarep-arep. Tumuli aku utusan kelawan Patih Nirbita angulari nyang endi dununging para Pandhawa dene bejane sira putu-putu kalising Sambikala lan apa ta sababe dene sira ingsun timbali ana ing negara Wirata. Nggih. Jumbo kelawan putuku Pandhawa kuwi apan dadi putraning Prabu Pandhu sing jeneng Singa singaning Nalendra iki ora ana lho kejaba mung Prabu Pandhu Diwayana ingkang wis mapan ana ing kasuwargan jati ya watakane ya anggone sak negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding. Mula wewatakaning bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh. Sira ngerti lamun dina samengko negara Ngastina wis ana calon Nalendra ing bakal gumanti kepraboning Si Dastarata. Ya sabab saka praduling Patih Suman ingkang ngandhakake ento para Pandhawa wis tekaning pati. Wekasan Dastarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi Si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir keprabone Si Dastarata. Mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine. Aku ora kepengin nyumurupi marang turasing Begawan Yasa ing Saptawarga padha regejegan mung rebut kamukten negara Ngastina. Mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuwamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku ada padha rejegegan merga mung rebut negara Ngastina. Sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan, sun paringi bebungah. Ora usah dadak ngucik keprabone Ngastina, nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki marem-mareme kuwi yen to mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda nanging sarana bebodra dhewe. Aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa. Ya. Mula ngerti ya Bratasena. Wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang-liwung. Mongko gawat keliwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu. Bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa. Kinarya liru
kinarya ijoling negara Ngastina Wanamarta kuwi mau babatana sawise sira babati nggonen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh aja nganti sira ngucik marang keprabone Ngastina ingkang tan wurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan kaya ngapa bombonge wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem ayem urip maksinamadan Pandhawa mukti Kurawane ya mukti kanthi cara mengkono jagat iki ora bakal kubar marang angkara murka Bratasena Brahmara remangus wamya ngambrengeng kati karunaning kaswase Long lalu mangulati surya mangrang sang waya wah pancen hati-hatiku mung bakal nanjihke karo Dastarata bapakku babakan negara Ngastina ora niat njaluk nanging mung kepengin ngelingake yen to biyen tau tati nampa welinge Pandhu bapakku ewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku mula niatku karo Permadi tak wurungake yen to pancen Matswapati kakekku ora kepengin dumadining Pancabakah antaraning Pandhawa lan Kurawa Matswapati kakekku ngiklasake wewengkon Wirata kang sinebut Wanamarta dadi kukupaning Pandhawa Bratasena ora bakal wegah mung nampa kang dadi dawuhe Matswapati kakekku ing Wirata. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Hosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging Blaka Suta blakotang terus terang peranganing kutha Goro Karang Pradesan munggah ning Parden wis nate ingsun tekani nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi disebut Wanamarta ya wana ing merentani alas ingkang gawat kliwat wingit kepati sabab ujaring orake padha ngandhake aja mung jamak limrahing menungsa lumrah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ning Wanamarta mula yen to sira wis nampa paringe yangmu ing Wirata Bratasena alas kuwi babatana resik ana mongko yen wis kelakon sira babati sira bebodra wujud negara kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa yen pancen kaya ngono prastawa dawuh timbalane Matswapati kakekku aku nyuwun pamit dina iki uga aku bakal babat Wanamarta sira nyuwun apa Bratasena apa sira nyuwun wadyabala ora aku ora butuh wadyabala kancaku ya mung Permadi merga sing bakal mukti ngawibawa ning Wanamarta aku sak sedulur yen to aku ngajak wadyabala Wirata tan wurunga mengko yen wis paripurna nggone babat padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena Pandhawa iso mukti nang Wanamarta merga saka pambiyantu ning wadyabala Wirata aku wegah iso ya saka aku ora ya saka Bratasena apa kowe njaluk sangu Raja Brana Mas Picis gunane dienggo apa aku arep bakal mangkat babat ora ropian ora seneng mula ora ana gunane ngaken aku sangu Raja Brana wujuding Brana Picis paringe Matswapati kakekku malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan ora turu durung rampung nggonku nglakoni prihatin durung rampung nggonku babat Wanamarta wiladal jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestumpara wah pengawak waja saiki kowe tak tanding kowe nyuwun apa yen Raja Brana ora nyuwun wadyabala ora ngeparengake sira putuku Bratasena njaluk apa tak jaluk Matswapati kakekku wiwit dina iki aja nganti kowe nglakoni dahar sarta sari cegah dahar kelawan Indra supaya nyembuh kekuatan lahir batinku nggonku babat Wanamarta aja pati-pati kowe nglakoni dahar sarta sari yen durung krungu kabar Pandhawa kelakon babat Wanamarta kuwi ladal Bratasena Matswapati kakekku piye
bojo sesanti Niskala pandungaku muga-muga lancar laku jantrem ngene Babat Wonomarta ora nemu alangan Swijapa Kakang Semarangku titip Werkudara Bratasena lan sak kadang-kadane ngene Babat Wonomarta nggih kula nyuwun pamit sinuwun Kanjeng Hyang Pandhawa mbiyoga mulung Mangung siring sata Kurawa kambahum atite Merut layut sagung ratu Kadanging pun Kakang Yayi Wis metu saka kedaton negara ing Wirata parang pawartane Yayi barep kakangku dawe Matswamati cetha ndak tampa nggone barep kakangku karo aku lan Permadi mudhun saka Saptawarga pengajap ngenahke perkara negara Ngastina nanging kowe tak kabari yen to Dastarata bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Ana tegese Kurupati bakal gumanti keprabaning Dastarata bapakku nanging wanter timbalane Matswamati kakekku Pandhawa aja mesgolatine aja kagol kogelan rasane merga pengajaping Matswamati kakekku aja nganti dadi dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa mula tumuli Matswamati kakekku paring dawuh karo aku Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wonomarta wujud alas gung liwang-liwung dadi sarana ijole negara Ngastina mula bareng kakangku bareng tak petung bebasan rebut balung tanpa isi yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina luwe-luwe aku ngamuk ana negara Ngastina bakal asor pocapane dadi rasananing para kawula dene turasing Begawan Wiyasa teka rebut negara Ngastina rebut kamukten ora apa jeneng jejemberi marang asmaning kang nurunake mula aku disiki Purbawasisaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngrikaning Matswamati kakekku Wonomarta tak tampa bakal lak babadi yen to barep kakangku tida-tida penggalihe babakan nggonku bakal babat Wonomarta ora usah padha melu-melu Permadi rasa nyambut gawe kowe rasah tumandang karya Wonomarta tak babatane luwe-luwe kembar sing isih bocah aja nganti cedhak-cedhak karo nggonku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa lakon iki tak lakonane dhewe Pandhawa mukti ya saka Bratasena ora ya saka aku yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naik kababar dadi pakarti nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wonomarta wah aku nampa pidanane barep kakangku kadanging pun Kakang Yayi semono gedhening rasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu
ngelingipun Kakang kuwi ringkih ing samubarange pun Kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya Siadi lan ora duwe kekuatan ingkang kaya Sira Yayi Bratasena mula babagan perkara iki pun Kakang mung bisa nyembuh donga pangestuning pun Kakang tumrap Siadi bar kakangku sing dadi jole wong tuaku sing dadi jole bapakku donga pangestumu nyembuh marang kekuataning Bratasena ning aku njaluk karo kowe iya Dimas piye kaya aja ado-ado karo laku ning Bratasena merga yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahing alas Wonomarta Dimas pun Kakang ora bakal ado kelawan Siadi nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kan Kakang Mas wah aku titip nek kula Sediwa ya pinten tangsen aja nganti keblasuk jroning Wonomarta mundhak mengko nandhang kacintrakan wis lakonane babatane Wonomarta Dimas sing ati-ati ya Yayi kadang iki Samar pamoring sukma sinukmaya sapi sumimpen ing kalbu pambukaning warana namik pasang kaliman tabi tinebina ing loduni dumawaing tawang tuwang kulun Badura Parna inggih Jim Citrasena ngantos gurawalan anggen kula bidal saking pertapan sumur gumuling Anggara Parna wonten timbalan aja kaget kita ulun piji mangarsama ana ing Sulindra Bawana nggih magepokan kelawan kahanan Wonomarta Wonomarta inggih negari Indraprasta kepara nyata ingkang kita aturake kalawan panjenengan ulun yekti kita kelingan nalika kita ulun dawuh supaya yasa negara ingkang winastan Indraprasta negara kajiman mapan ana ing Wonomarta negara Indraprasta nalika semana ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira sakadang kadeyan supaya madheg nalindraning bangsaning Jim miturut etunganing panjenengan ulun madheking negara Indraprasta wis ana 1000 taun bangsaning Jim gone mapan ana ing Wonomarta kepareng paduka paring dawuh kados mekaten mugi kepareng Mbah Barana dhateng ingkang abdipun Anggara Parna Citrasena wonten timbalan ngemban dawuh timbalan ing Iwang Pikulun Jatimurti lamun negara Indraprasta ya Wonomarta wis titiwanci kababar kamanungsan tegesipun kados pundi ana titahing Ubatara ingkang bakal nampa kanugrahan gedhe kang aran negara Indraprasta wonten ingkang tinuding dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah tanana liya Kejawa amung wayah ulun para Pandhawa ya pancen mengkono nembe sakmenika kula mangertosi ingkang winastan para Pandhawa dene apa ta wigatine dene kita ulun piji Anggara Parna dina samengko wis titiwanci negara Indraprasta kababar kamanungsan wonten ingkang kudu nampa kanugrahan ya kuwi mung para Pandhawa gandeng kita kuwi minangka bangsaning Jin monggo kami tuwaning bangsaning Jin nalika semana kita ulun paringi pusaka pengapesaning bangsaning Jin siji Lisah Pranawa loro Wati Utatu Timpuru angka 3 Ayat Bayura katelune minangka dadi pengapesaning bangsaning Jim
katelu pusaka mau tumuli paringna marang para Pandhawa. Kados pundi anggen kula saged mangertosi para Pandhawa jernaminipun Pandhawa kemawon kula nembe mireng sak menika. Titikane kita leledang ana ing sandhuwuring Wonomarta. Lamun kita weruh satriya ingkang kadherekake perpat Panakawan, catur cacahe ingkang ragane sarwa kuciwa, ya kuwi ingkang winastan panengahing Pandhawa. Pusaka paringna marang Wayah Ulun kang aran Raden Permadi. Iku ingkang sayekti ulun wujuding pusaka pangapesaning bangsaning Jim mekaten. Sawise kita maringi pusaka telu, Blabarana mungguh sejatine Wonomarta lan critakna mungguh sejatine negara Indraprasta. Dene Pandhawa kewajiban nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab Pustinuku kanthi laku prihatin wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa jabang nganti celaprang wis dilakoni kanthi laku tapa brata. Mula sak traju sak bobot yen to Pandhawa nampa kanugrahan saka Sang Hyang Jagat Jatimurti wujuding negara Indraprasta Jimanggara Warna. Palugon laguning lekas lukita linuting kadereng momong memangun manah rayu. Oh, latar menawi cetelo mekaten saku kula tampi samendang boten wonten ing karembit. Dinten menapa kula kalilanan ngupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa utaminipun ingkang nami Raden Permadi ingkang titikanipun kadherekaken perpat Panakawan catur. Sesuk ngenteni apa? Dina iki uga kita budhal. Sabab yen to nganti suruping surya mengko Ngendraprasta mboya kababar tegese ulun bakal nampa Pak dukaning Iwang Pikulun Jatimurti. Lho nggih. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wonten ingkang bakal mrenahake bangsaning Jim, ulun pribadi ingkang bakal mrepeki kelawan Yudhistira sak kadang-kadang ana ing negara Indraprasta. Lho nggih, ngestaken dawuh paduka Sang Hyang Pikulun Bathara Indra. Wis prateng tepining Wonomarta. Nggih Sang Bratasena nalika semanten ginakaken daya kekuwatanipun Aji Bandung Bandawasa wungkal bener. Dilaranipun ingkang paman ing mandira jajar nggih Sang Gandamana. Wis prateng tepining Wonomarta, eling-eling alas gawat kliwat ningit kepati satu mara, satu mati jalma mara keplayu. Saka rungkuting alas nganti ora iso tinrabas rating Sang Hyang Pratangga Pati mila katon sintru telenging Wonomarta. Parandene Sang Pengawak Waja iki boten ati mundur saking geguntur, boten ati mendho saking pangrerepa. Pantok pepuntoning tekad sigra miwiti babat. Nalika semanten sigra anjebol werksa-werksa ingkang ageng andhuki sela-sela pating jalempah polahe nganti kaya bublas rangkrat candrane. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Bana Margana
Samirana lan parayang wisikan magulingan limo. Oh, iki ora pangling jimdam darat. Inggih Gusti Patih. Melayu-melayu sifat kuping. Sajak kaya kami gilan eneng apa? Mugi andadosna ing kawuningan Gusti Patih. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates negari ing Indraprasta inggih Wonomarta. Mboten ngertosangkan paranipun wonten satunggiling makhluk ingkang wujud jalma menungso. Piyayinipun gagah pideksa budhek wok simbar jojo. Teka wantun ngrisak pepasrening Wonomarta inggih Indraprasta. Tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng ndukiri sela ingkang ageng. Nanging batos menika menawi dipun priksani mawi tata batin piyambakipun ngrisak pepasrening Wonomarta wujud candhi tuwin beteng kepasrening Praja Indraprasta dipun risak dening titah menika. Lho, ana menungsa soroh nyawa teka wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprasta ya ing Wonomarta. Yen nganti kadenangan dening Ratu Gusti Mulya sesembahane awake dhewe sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot. Lajeng kemareng Paduka aja ingkang melu-melu. Tak prepegane kaya ngapa menungsane sing nyosoro nyawa pengin mruput tinju yomane menungsa iki sajae. Aja kebangetan nggonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeka. Wah, ana wujuding wewujudan yen tak matke katon ilang, nah yen tak kedhepke katon cetha. Iki wujude ngopo? Ah, okal kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning jim. Kowe bangsaning jim ya. Jenengmu sapa? Aku sapu jagat, pangkatku Patih. Negaramu ngendi? Ya iki negaraku. Kene wujuding alas bebondotan teko kowe ngaku iki wujuding negara. Panjen yang ditonton nganggo tata gelar lair kene wujuding alas, nanging batin kene wujuding negara. Ya iki wujud negara Kajiman ingkang winastan negara ing Indraprasta. Raden, kowe ngrusak pepasrening Praja ing Indraprasta. Kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe. Tata lair sing mbok rubuhke pancen wit sing gedhe, nanging batin kowe ngrusak pepasrening Praja ing Indraprasta. Sing tak rubuhke wujud wit, sing tak dukiri wujud watu. Perkara wong liya ngandhakake iki pepasrening Praja mangsa Baranga. Iki negara bangsaning jin, aku menungsa kowe jin. Derajate dhuwur menungsa tinimbangane jin. Malah kowe matura karo Ratu Gustimu, kowe minggata sawadya balamu. Papan kene arep tak nggo mukti karo dulur-dulurku. Papan kene arep tak babati, arep tak gawe sawijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh. Wah, sumuk nyawamu keparat. Kowe bakal nyingkirake para bangsaning jin apa kira-kira wis serep nyawamu? Ora ana jamak lumrahe menungsa kalah karo bangsaning jin. Nadyan dumadining beda nanging antaraning jin lan menungsa derajate dhuwur menungsa. Aku dumadi saka bumi, kowe dumadi saka geni. Baliya marang papan asal mula buka makrek canggamu sirna margalayu. Ah,
Sambato kena daya kemandenku tampang sutra jala kencana kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng kowe saya kepengin nuwal saya kenceng nggone mulut pedhut peteng suwe-suwe kowe ora iso ambek ayo Sambato kowe Raden wah Permati kowe aja ado-ado saka aku Puntadewa kakangku wah awakku ora iso diobahke saben budidaya obah wah saya kenceng kaya ana sing naleni karo awakku Permati wah Puntadewa aku nang kene arep mati Puntadewa Kakang Semar kula ingat kuwi pengawakku ngaluhur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengahing alas Wanamarta alase pancen terlalu luas dadi nyuwun pangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti liriting ora ana wong to tak kepruk bata ora ana wong kok rating lho garing kowe ngerti ora ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau waduh ayo ora ngematke kok kowe iki melu ki kon ngematke ha le merem kerep Petro mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine mongko aku ora memedi ki wedi ayo wah Permati Puntadewa aja ado-ado karo aku Permati Puntadewa aku ora iso nglawat Kakang Semar wonten dawuh ana swara pripun ana swara cobi wah macan ampun mriko nolo garing wonten dawuh kowe sing isih rada enom kupingmu mbok menawa isih cetha ha sampean dawuh ya karo tuwekan arah mundur wah Permati Puntadewa aku mati nang tengah ngalas swara panala garing senso napa paling Ndara Bratasena teng raka nyilih senso kesel terus linegur ngangge senso Petro non rene kupingmu sing rada apik minggat bisa rungokno Petro sekegriko Ndara ora unine piye matur ngono sik tak goleki sing arep guyu sapa iki sing arep guyu ayo cengelmu kowe ora ganggu iki lagi ngrungokke swara patut-patut kok kan jambu mete Permati aku tulungono Puntadewa aku tulungono mboten nonton niku minggat urung dikon kok urung dikon mesti aku terakhir kok oh iya minggat nek aku wis ora
Permati Ndadewa aku tulung ngono. Oh, goleki Sarmati. Oh, Sarmati. Iki kurang dawa. Ngono niku. Sampeyan ora jijik napa kena ibu kula? Lambe kok dobok-obok. Kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang. Betul. Rungokno, rada cedhak kono. Wah. Permati. Ndadewa aku ora iso ambegan. Terus? Dilokno kae kok ora bali-bali. Ngandel ora. Ngapae? Kowe kok ngrungokke swara kok micak tetengok nang ngisor wit. Silir, silir. Tidak krungu ora? Urung. Aku iki micak wae ora turu kok dipeng-pengke. Wah, Permati aku tulung ana Puntadewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae rame ngentek-entekke wektu ae nek ora. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Main suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo. Oh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke. Wah, Permati. Oh ya ora kurang ajar ngono iki. Dipunji kakane kok ngentut lho. Ketrucut e lho. Ha bulumu keciliken lek ku begagah iki kaya kurang ngombo. Wis krungu ra kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane terus. Sajake matur Ndara Permati. Ayo yo. Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela. Menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka. Kakang Mas, nggih Kakang Mas. Sing Kakang Mas aku wae. Kowe ora usah nembut Kakang. Kakang Mas Bratasena. Kakang Mas kena ngapa? Mboten ngerti kok. Waduh, Permati. Puntadewa aku tulung ngono, aku ora iso ambegan. Ngoten niku asmane kumat saja. Sapa sing kena asma? Ndara Bratasena. Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat. Kok ngunekke kena asma? Nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas yakin kula mboten pripun. Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng ayo do mangkat. Wah, iki nek ora iso entek-entekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terimake ora masalah. Iya. Titenono. Wis suwe aku nginceng ngantil jase Bagong. Kula bari nek nyeluk bapakne marmir. Lara atiku, aku seneng kaya Bagong ki nek bojoku memen iki le ngindik terus-terusan. Asline aku ora trima gajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dak kaya ngono ta. Indik saka dhuwur. Aku wis ngerti lek do ngrasani aku do tekan ati lek do dendam karo aku. Oke, ra masalah. Ora tak paeka tuman wae.
Tutupi dong jadi. Buka sik. Teman wae. Tutupi dong jadi kayak murmuri lemah mesti ora weruh. Apamu kapan? Puas rasane ngati. Wah, canong ya. Ora nganu ngene iki ora. Hei! Hei! Mudar kowe. Ayo sumbar kowe. Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki nggo setan. Aku dunggahke. Aku dunggahke. Sone ora kurang ajar. Iso. Yo, awas, mancat. Yo. Minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Yo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan janu ngapusi bapakne? Aku ngapa gadel aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Niru ndara kok. Kowe ngomong maksudnya gadel aku kok. Weh. Semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo, Semar iki sok senengane ngejak-gojek. Mambote iki? Kok ngono iki? Mer. Aku penyakitan kok ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar. Kowe to kok. Tak apusi nang jugangan kae to. Oh, kowe gawe jugangan kok. Heeh. Endi kae kan? Wo, lah ngisore tok wong ngono. Emen kareng aku sok ora susale kok. Weh, gak. Setan ora. Untung aku dhuwur. Wah, duh ndak tak wisuh iki. Reng tak andane, Reng. Aku tidak pengen tahu. Apa lho, Reng? Kok ora pengen ngerti aku, pokoke ora pengen ngerti. Mulat mara sang Arjuna wis munyok kasrepan tingkahing mungsune ran padha kadang. Ngejoting penggalih Raden kula ingkang merpeki dhateng jengandika Raden. Ana sawijining brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan lakuning Permadi. Dipun tepangaken kula menika brahmana saking pertapan sumur gumuling dene kula menika bangsanipun jip namung kula madhep pandhita. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula pun Anggara Parna inggih Citrasena. Anggara Parna ya Citrasena. Inggih. Wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permadi? Iya, pancen bener mengkono. Wah, naing ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa pindah rada kono Anggara Parna? Kae dong apa to, Kae? Adus. Adus. Wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Yesus. Wak cemplungke kali lho. Petra aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yuk mandi yuk. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan.
sing ketepal kaya ngono kok ora gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jarek. Irunge do buntet. Aku mambu bakmi goreng. Liyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permati lan peranganipun para Pandhawa? Ya pancen mengkono. Lah ngaten boten sisih panggen kula mrepeki dhateng Jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra nyaosaken keringkianipun bangsaning jin. Pusaka 3 wujudipun watu tempuru, oyot bayura lan lisah pranawa. Menapa to sababipun dene Jengandika kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedeng babat Wonomarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing Wang Pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Gendraprasta ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila klatri sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak telenging Wonomarta. Langkung gampil anggenipun badhe ambabar negari Gendraprasta saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu tempuru, wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura. Watu tempuru menika menawi dipun sawataken bangsaning jin saged lebur tumpur tanpa dadi. Oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning jin saged lumpuh boten gadhahi kekiyatan. Wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning jin Raden. Yen to pancen kaya mengkono penemban tak tampa sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah ngrencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wonomarta supados enggal gampil ngasuraken bangsaning jin. Yen to pancen mengkono aku nedha nrimo banget penemban. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni. Nggih, kula ingkang badhe ngawat-awati Jengandika Raden Sanggung Dirgantara Raden. Oh. Petronen mlayu ingkang banter. Kakang Mas Puntadewa ingkang mapan ana ing pepungkuran gendongen tindak mrene klebu adiku Pinten Tangsen. Gendongen tindak mrene Petro. Saniki iya. Sebabe ana wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas. Oh nggih. Ngeswaken dawuh. Nyun pamit dinten sak mangke bidal. Iya, Petro Panakawan. Rikat nuwun gitu lho. Iya, Panakawan. Nggih, ngeswaken dawuh. Ndara Puntadewa sewu Pati Agung Mangasami. Iya ya Petro ana apa ngaten lho Petro. Swangna sampun Ndara Puntadewa menika dipun dawuh dening Ndara Permati ing nalika semanten pinanggih kaliyan jim naminipun Anggara Parna. Iya saban. Lah ngaten kira. Tumunten dinten samangke Ndara Puntadewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarta. Lan kula dipun utus Ndara Puntadewa supados anggendong Ndara Permati. Kuwalik ora sak kesusu. Ndara Permati gendong Ndara Puntadewa. Ralat
kula dipun utus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Aku arep gendong nggih. Lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Napa? Aku ki mengetutke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara gendong Ndara pinten tansel ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Mboko siji. Lek bolak-balik. Wis pokoke Ndara Puntadewa tak gendong, kowe gendong Ndara pinten tansel. Ora tekan kono, gecek sirahmu. Monggo. Iya Petruk Permadi menyang endi? Teng mriko. Pundi to? Lah iki. Oh. Dirangkul kok ora kena. Pun? Iya kok. Kendel, rasa ubah-ubah niki 120 km per jam. King. Iya Petruk, kendel nggih? Iya. Yuk. Ora nang sirah. Yo, sijine gawe ngrekoso iki. Loro iki bobote kaya ngene. Wis gek mlayu Bagong nggih. Mun santai mawon karang ya sing jeneng ora iki ora. Wah, ngrekoso kaya ya. Alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten. Sesuk neh rasah sok aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petruk. Petruk nduk kapake Kakang Mas. Kula jak banter niku nuwun sewu tutuke keder. Bareng kula alon ki Kepleh-kepleh napa nggih? kepleh-kepleh ndasmu. Karo Bendoro kok ngepleh-ngepleh. Adikku ndi? Bagong. Mandap. Terus mundur. Oh iya. Aku wis nang kene. Mundur iki selabot. Iya iya. Endi kok? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu wis semaput omong. Aku harus semaput. Wis biur. Semblung kali ya Kang. Edan. Kakang Mas opo yai? Dawing Jimanggara Parna ki nang didal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Monomarta. Yen to pancen mengko ayo yai digelak lakune monggo kula dherekaken Kakang. Awakku kena kaya ngene iki nek dienggo glawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ora ngerti aku. Gus, apa Petro? Pangandikaning Begawan Anggara Parna dibuktekke. Buktine seranane apa? Lho, oyot Bayura digunakake, sabet oyot Bayura. Iya, Panakawan.